Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula doa diwangsuli sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ya hadrati jami'an man bil asma kama taqaddam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufur rahim. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Niki sepindah niki mumpung tasih memene wulan Syawal, kula pribadi mewakili seluruh ustaz-ustaz TPQ menawi wonten kalepatan kaliyan perkawis ingkang boten sekejatan manapun panjenengan sedanten, kula nyuwun agungipun pangapunten. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Ja'alallahu lana minal aidin wal faizin. Niku redaksi yang sebenarnya, Bu. Nggih. Sing tiyang sakniki sing owana lak disingkat ya. Padahal lak disingkat niku salah asline. Jenengan biasanya kan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan niku keliru asline. Bendu winten bentahun diucapaken tapi asline keliru, tapi nggih mboten krasa nggih. Wede mboten niku nggih. Sampai dados lagu. Minal aidin wal faizin, maafkan dan bayar. Niku salah, sampai mlebu TV niku salah ya. Nah, nggih, memang niku kuwatit yang NU niku menangi teng mriku. Yang NU niku dalile yang NU niku niyatul mukmin khairun min amalihi. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Luwih apik niat tok gak amal timbangane amal tok tapi gak niat. Mending aku kok tak sedekah terus gak sida niku luwih apik timbangane anggar nyemplung dikata-katane belum ngoten. Mending kok tak niat sholat dahulu, akhirnya gak ngelakoni sholat keturun, daripada kok bengi sholat tapi gak ada niat, mboten sah sholatnya. Niku menangit yang NU niku.
Tapi ini jelas kula paring pirsa nggih tentang minal aidin wal faizin. Arti sebenarnya minal aidin niku artine setengah saking pira-pira wong kang bali. Niku arti sebenarnya. Setengah dari orang-orang yang kembali. Kembali niku maksudnya kembali fitrah, kembali bersih kembali. Wal faizin dan orang-orang yang beruntung. Dan tidak dipedot minal aizin wal faizin. Muga-muga ada yang sing balik ambek bejo. Ngono tok artine, Bu. Nek lengkap ket taqabbalallahu minna wa minkum ya karim wa ja'alana, dan mugi-mugi Allah menjadikan kita minal aidin dari orang-orang yang kembali fitrah, wal faizin dan orang-orang yang beruntung. Ono wa ja'alani. Semoga Allah menjadikan kita niku lho, Bu. Intinya itu sebenarnya di wajah alana, tapi saat ini disingkat minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan ini bukan apa-apa. Yang penting niatnya gitu buane gitu. Yang penting kosong-kosong. Nah ini momen sing weco memang. Momen sing weco ketika bulan Syawal niki momen untuk maaf-maafan. Niki pertemuan sepindah momen hae Syawal mungkin kula nggih mungkin nek cekap wancine kula nerangaken tentang fikih, tapi nek mboten cekap nggih pun nerangaken bulan Syawal niki mawon lah. Nek cekap mungkin kula tambahi tentang fikih. Monggo kula jak sikiran riyen, kula mau nyempetaken badhe bidal asine kerantos sepeda kali damel sikiran kula. Kuwi niku pun cepak ke 8:30 pun mantun sirah. Pedae gak teko-teko didamel rencang kula ndandakaken sepatu kalian raket niku. Kula ngerantos kalian damel sikiran. Mumpung kober, monggo sarang-sarang nadane ya Rasulullah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an sya'ni al-daji al-fatayah jiratal ngaji nang bangling lemean kambal nek Pak Ustate lemean kombal mari Ramadan manci ulan Syawal usume podo halal bi halal
pikiran terus keterangannya. Niki kan sepindah jenengan kedah bangga. Istilah yang kita pakai ini kan halal bihalal. Seringkali yang dikenal itu halal bihalal disingkat dengan istilah HBH. Napa Bu? HBH. Hanes yang pertama amun dijali. Iku mangke halal bihalal. Nggih. Ketinggalan halal bihalal niku kaya sangi bahasa napa Bu? Sangi bahasa Arab. Tapi sebenarnya halal bihalal niku produk asli Indonesia. Orang yang pertama kali mencetuskan istilah halal bihalal niku tiang Indonesia. Indonesia niku pasti ten tanah Jawa Timur. Jawa Timur niku pasti ten Jombang. Jombang niku pasti ten tambak beras. Sinten Bu? Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah niku ingkang pertama kali membuat istilah halal bihalal. Pase niku riyen ketika sakmantune merdekanya Indonesia. Indonesia merdeka tahun pinten Bu? 1945. Insya Allah tahun pasnya 1948. Lari niku Indonesia niku ingkang paling besar, ingkang paling lama niku dijajah kalian tiang Londo, kalian tiang Jepang. Niku ingkang paling tuwangu. Kula mboten menangi, ketinggalan jenengan sing menangi niki. Kula kan tasik nem. Nek jenengan kan sampun mboten nem. Niku pasti ketika sakmantune Indonesia merdeka. Kasusnya niku ternyata sakderenge Indonesia merdeka niku Indonesia tukaran kali tiang Londo. Indonesia tukaran kali tiang Jepang. Tukaran ae. Ternyata sakmantune merdeka tiang Jepang sampun ngalih, tiang Londo sampun ngalih. Karek wong Indonesia tok. Lah kok ternyata ganti tukaran podo Indonesia nih. Presiden pertama sinten asmane Bung Insinyur Soekarno niku bingung. Wong Indonesia iki karepe piye? Masyarakat Indonesia iki ya apa? Dhisik ana wong Londo tukaran ambek wong Londo. Dhisik ana wong Jepang tukaran ambek wong Jepang. Karo-karone diusir wis bersih saiki lah kok tukaran padha Indonesiane. Cek kober ae tukaran, jan kudu tukaran ya pamane wong Bangli. Mboten nggih. Alhamdulillah. Lah niku buwing Bung Karno. Akhirnya berpikir sampai notok jedok mboten ketemu ide. Akhirnya Bung Karno punya inisiatif sowan datang ke Haji Abdul Wahab Hasbullah. Niku sampun berkiprah Wahab dan Jakarta sampun gak ada asmo. Akhirnya sowan datang Mbak Wahab, dijawab kalian Mbak Wahab, gampang Bung. Corone sampeyan kumpulno kabeh wong sing tukaran. Pripun dikumpulaken wong tukaran kok dikumpulaken? Nggih mboten saged, kata jenengan itu karena mboten saged kumpul lah. Situ gelem, situ emo, situ wis teko, situ jarene nang pasar, jarene mijeti bojo dan lain sebagainya. Mboten saged niki dikempalaken. Oh alah ngono tok ae. Ana momen sing apik, Bung. Indonesia iku duwe momen sing sae. Momene sak mantune poso, marine wulan Ramadan, enek wulan Syawal. Wis iku Indonesia dilompokno ae. Sampe undang-undangane tulisane kok gawe jeneng istilah halal bi halal. Iku pertama kali 1948. Akhirnya diluwakoni itu kalian Bung Karno disebut undangan halal bihalal. Lah kok ketika mantun bulan Ramadan, ketika Syawal dengan redaksi halal bihalal, tiang-tiang kepala-kepala daerah sing tukaran wau purun kempal. Akhirnya kempal mari akan istilah niku wau, mari akan perseteruan ternyata mantun ten panggil. Anjen kadang-kadang kula jenengan nek ada makan misalnya ana tangga sing enggak ada salah, biasanya napa mbok kasten masyarakat niku? Sing sering gara itu karan arisan gak teko ngono niku paling utawa napa wonten nyelang napa mboten pamit misalnya kata nyelang kumpo tapi dijawab dhewe Pak nyelang kumpone yo tapi ngomong dhewe kan wong ya ngerti dijokok ngono. Pokok jenengan biasanya kan enggak ada salah niku kate nyuwun ngapura badhe minta maaf niku kan angel izin kata njuk sepuro tapi nek wis momen bulan Syawal ngene iki pedhok salaman lah luwih enteng. Nek wis suwe dijalangi sak tahun kalau wis salah agak jalan sepuro luwih enteng. Nah, sama kasusnya di tahun itu
wong padha tukaran, mboten gelem kempal gengsi-gengsian. Tapi ketika bulan Syawal padha ngelompok dirawuhi Mbah Wahab padha sepuro-sepuroan. Cara gampile lebih enteng. Nah, dari situ pertama kali ada istilah halal bi halal. Jadi niku mboten istilah Arab. Jenengan padosi ten kamus lak mboten ketemu niku, mboten cocok lah. Halal bi halal. Kedae mungkin niku halal bil halal niku kedae nek nang sorope. Karena memang itu istilah dari Indonesia. Niku tasih wonten sing mboten trima. Sing mboten trima niku waktu itu Mbah Bisri Samsuri. Mbah Bisri niku orang kiai yang mendirikan Pondok Mambaul Ma'arif Denanyar. Mbah Bisri Samsuri. Mboten trima bahwa dalam istilah halal bihalal. Keranten sakjane minta maaf sepuro-sepuroan niku mboten harus menunggu momen Syawal. Kudune bendino, Bu. Sepuro-sepuroan niku bendino. Kedahe wonten. Nah, akhirnya Mbah Bisri niku usul kepada Mbah Wahab, pripun Mbah Wahab nek istilahnya diganti dengan istilah istighna'ul id, untuk penghormatan bulan id. Istighna'ul id, istilahnya seperti itu Mbah Bisri usulnya. Tapi mboten asal kalian Mbah Wahab, ojo Mbah Bisri, halal bihalal iki wis sumebar, wis terkenal sa Indonesia. Wedine engko nek ganti istilah wong Indonesia gak gelem kumpul maneh, engko tukaran maneh. Akhirnya Mbah Bisri niku sampan wa ta'atan. Pokok kiai kalih niki keterian berseteru mawon. Nek masalah pendapat pun mboten enten ketemu nih. Mbah Bisri niku tiyang sing kuat teng fikih, nek Mbah Wahab niku tiyang sing kuat teng usul fikih. Pun mboten nate ketemu pun tiyang kalih niku. Tapi nek misale sampun urusan tentang titah, urusan tentang utusan pun sampan wa ta'atan satu sama lain, malah surung-surungan. Mbah Bisri niku adik ipar kali Mbah Wahab. Terus ada yang bawa niku pikantuk Mbah Bisri, dikarwa kalian Mbah Bisri. Tapi seringkali tukaran. Sampai-sampai wonten istilah ketika Basul Masail, kok Mbah Bisri sampun kalian bawa niki sampun saling berpendapat. Ya ini tuh tetap kitab wis jarno delok wong loro iku sampai buyar kula tukaran. Tapi sak mantune tukaran, mangke nggih, misale krungu adzan salat niku nggih wudu padha-padha napa namine dari kan damel timbang ngoten nah. Pada-pada suntuk-suntukan banyu, kok suruh-suruhan jenengan mawon sing imami, mboten jenengan mawon, pun talan jenengan mawon, mboten jenengan mawon. Malah ngoten. Niku ulama riye. Niku halal bihalal dulu. Nek misale ten istilah Arab sebenarnya yang betul niku malah istilahnya istihlal. Istihlal niku artine amrih nyuwun halal. Jadi nek jenengan padosi halal bihalal niku mboten wonten. Pada intinya jenengan kedah bangga atas tiyang Jombang. Karena halal bihalal itu tidak muncul dari manapun, melainkan muncul pertama kali di Jombang. Saat ini pun terkenal Bu, produknya wong Jombang sa Indonesia. Jenengan kapan-kapan di kedah saged damel produk sing terkenal sa dunia akhirat nek saged nggih mangke jenengan. Pun balik malih, siiran malih ya Rasulullah sareng-sareng. Ya Rasulullah podo halal bihalal.
dulur maaf maafan benang akhirat hisabe aman benang akhirat hisabe aman ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fataya jiratan alamin ya muhayya yudhi wa karami ya muhayya yudhi wa karami nglakoni dosa loro warnane sing nomor siji ning pangerane sing nomor loro padha manungsane kuwi sing angel disepurane kuwi sing angel disepurane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fataya jiratal alamin ya uhayla yudhi wa karami ya uhayla yudhi wa karami. Tanggungan niku wonten kalih Bu. Sesuai dengan disiran tadi, ngelampahi dosa niku wonten kalih warnane. Biasanya istilahnya tanggungan yang sepindah inggih menika hablum minallah ingkang nomor kalih hablum minan nas. Dosa-dosa yang hubungannya tanggungannya kepada Allah dan hubungannya kepada manusia. Nyambung malih kalian istilah halal bihalal ingkang diciptakan oleh Romo Yai Abdul Wahab Hasbullah. Ternyata Mbak Wahab niku damel istilah niku nggih wonten dasare. Dasare inggih menika katulis wonten salah setunggal hadis muttafaqun alaih. Hadise munine mangkanat indahu madlamatun li akhihi, barang siapa yang memiliki tanggungan, barang siapa yang memiliki dosa, madlamatun niku panganiayaan li akhihi terhadap saudaranya. Niki kira-kira maksudnya akhih niki saudara sama Islam. Sepindah min irdihi. Min irdihi niku nek lare-lare pesantren, lare-lare pondok maknani saking kewirangane dari harga dirinya. Niki berarti tanggungan yang berupa mbuh niku lok-lokan, mbuh niku rupane gepuk, mbuh niku rupane ngerasani. Niku namine irdun, kewirangan. Ingkang nomor kalih au min syai'in utawa saking swiji-wiji min malin. Enten sing istilahaken syai'in, enten sing istilahaken malin. Tanggungan sing sesama manusia niku ada kalanya berupa harga diri, ada kalanya berupa harta. Harga diri niki pembagiane kados ngepuk, kados ngerasani, kados ngelokne. Niku irdun. Ingkang nomor kali berupa harta niki rupane duka niku nempel, duka nempel niku lak tumbas. Duka niku mentit, duka niku nyolong, duka niku gosok, kuwatah niku mal.
Lanjutanipun falyatahallalhu minhu al-yauma qabla an la yakuna dirhaman alla yakuna dinar. Niki maksudnya becik segera meminta halal. Falyatahallal niku becik nyuwun ngapunten, becik nyuwun halal. Sehendaknya, seyogyanya yang punya tanggungan, entah itu berupa irdun, entah itu berupa mal, ndang jaluk sepuro, ndang jaluk halal. Mulane istilah bawa dalam istilah halal bihalal. Mangke qabla alla yakuna, selak mangke wonten mangsane kapane dinar kaliyan dirham niku mboten payu. Kapan Bu dinar kaliyan dirham niku mboten payu? Kapan Bu? Besok wonten alam sakderenge alam akhirat niku wonten alam malih namanya alam kubur, alam barzakh. Niki sedikit ilmu nggih, sedikit wawasan, sedikit melenceng. NU niku enggak ada adat ingkang namine kirim doa, enggak ada adat ingkang namine kirim tawasul. Niku ada komentar bahwasanya tawasul doa Fatihah ingkang kula jenengan waos niki mboten sampai. Niki wonten analogine, Analogine kalian sangu. Misale kula panjenengan badhe tindake tebih wonten Singapura misalnya. Singapura niku enggak ada mata uang ingkang diparingi asta mungkin sakniki damel dolar Amerika kasih sami. Misale wonten. Utawa sekalian jenengan dolan ten Inggris niku mata uangnya dolar. Kira-kira jenengan nek bidaten Inggris damel arta rupiah apa jenengan payu napa mboten? Mboten payu. Solusine pripun? Arta rupiah niku wau pecahannya ditukarkan dengan pecahan dolar. Kula jenengan dolan ten Malaysia niku pakai mata uang ringgit. Kira-kira nek jenengan dolan mriku sangu rupiah payu napa mboten? Mboten payu. Solusinya uang rupiah ditukarkan dengan uang ringgit. Lah niki kula jenengan niki badhe tindak sing tawebeh. Langkung tebih timbang Malaysia, langkung tebih timbangane Inggris, timbangane Arab. Inggih menika beda alam sampean. Namine alam barzakh. Lah alam barzakh niku kira-kira kula jenengan misalnya ten alam barzakh niku wau sangu dhuwit rupiah, kira-kira ten mriku payu napa mboten? Nggih mboten payu. Kedae arta rupiah niki wau ditukarkan dengan mata uangnya mata uang alam barzakh. Ten mriku sing payu niku mata uang amal soleh. Ten mriku sing payu niku mata uang Fatihah, mata uang tawasul. Mulane niku napa-napa sing ten donya diijolaken sedekah dadi amal soleh. Maca Fatihah dateng damel sangu ten mriku. Lan jenengan nggih wonten nek ngirim tawasul, ngirim Fatihah niku mboten saged jenengan kirimi dhuwit 100.000 dilebokno nang kuburan niku mboten payu. Dhuwite nggih mlebet, tapi mboten gelem malaikat nrimo. Gak iso malaikat nggih ATM damel dana niku mboten saged. Napa malih Shopee Pay niku mboten semerang. Pinter jenengan timbangane malaikat asline. Nah, mulane niku kedah diijolno sedekah diniatkan untuk mayit. Ngirimi Fatihah diniatkan untuk kesejahteraan mayit. Nah, diijolaken wonten. Nah, niki wau nek jenengan kula kalian jenengan niki gak ada tanggungan, entah itu berupa irdun harga diri atau berupa harta. Enggal disunaken halal selak mangke wonten wancine masa di mana dirham, dinar, rupiah dan lain sebagainya niku mboten payu, mboten pajem. Lanjutanipun wa illam yakun lahu hasanatun niki hadise redaksine damel dinar dirham soalnya. In kana lahu amalun sholih ukhidha minhu biqadri madlamatihi. Menawi mangke niki wonten amalun sholih ukhidha minhu biqadri madlamatihi. Menawi mangke kok misalnya jenengan gadah tanggungan, kok dereng kesaur sampai sing diutangi niku sampai sedo. Enggak ada utang kok sampai tiange sedo dereng disaur. Mangke ketika kula jenengan dihisab, mangke misalnya ngawantri nggih, ngawantri kula, terus Bu Ani, terus sinten malih kula mboten semeram niki nami-namine. Sinten pun jenengan sebut Bu sinten setungale? Bu Nur misalnya, kula Bu Ani Bu Nur ngantri punan. Matane kula ditimbang, ketika timbangan
Amin Febrianto, oh amale anjlok wadah timbangan amal saya ini, amal eleke mundak. Ya, akhirnya menang amal saya ini. Pas badhe lanjutan siratal mustaqim pun ya Allah kula niki berarti ini amal saya ini luwih apot timbang elek, berarti kula lanjut siratal mustaqim plus cepet. Badhe melangkah kan siratal mustaqim Bu Ani antrian wingking kula bunga-bunga. Sekedap ya Allah. Ustaz Amin ampun nderek riyin. Kula enggak ada napa nggih, enggak ada hak. Ustaz Amin niku nate pernah ngelarani kula, ya Allah. Riyen nate nyuwun teh padahal kula teh kelas. Ati kula lara ya Allah. Kula nyuwun diijoli ngono niku. Nggih mangke solusine pripun? Temriko pun mboten cekap amal napa namanya arta rupiah pun mboten payu mriko. Akhire pripun ngijoline damel amal saya. Amal kula dipek kalian Bu Ani. Sekedap ya Allah wonten malih Pak Amin riyen nate mendhet barang kula mboten sanjang misale. Nggih mangke harganya harta niku wau dirubah dalam bentuk amal soleh, amal kula dipek Bu Ani. Ternyata tanggungan kula ten Bu Ani kuwadah. Sampai-sampai amal kula sing kuwadah wau anjlok minggah sampai amale telas. Amal wis entek karo elek tok wis Bu Ani lewat. Pun ya Allah niki berarti kula ten neraka. Nggih sekedap mawon soalnya niki karek amal elek mek didik mawon. Badhe liwat neraka ternyata bunur ganti maju. Sekedap ya Allah Pak Amin ampun neraka riyin. Niki kula nggih gadah tanggungan ten Pak Amin niki. Pak Amin gadah tanggungan ten kula. Niki riyin Pak Amin nate ngrasani kula ya Allah. Lah pripun niki amal kula pun telas lho Bu, jenengan kok tuwek gomen lho. Wis gak duwe amal karek amal elek tok kok dijaluk. Nggih pun ngenten mawon amal kula sing elek ben dipek Pak Amin. Ngoten nggih. Jadi amal-amal niku wau kok semisal kula dengan tasik gadah tanggungan ten donya sampai kiai sedo dereng kesaur, akhirnya besok ngijoline damel amal saya. Nek amal saya ini pun telas, gantos amal elek tiyang sing ditanggung niku wau dipek kali kula jenengan. Mulane riyen Kanjeng Nabi nate tanggapan para sahabat, manil muflis. Siapa itu orang yang bangkrut? Dijawab oleh sahabat, orang yang mboten gadah fulus ya Rasulullah. Ma'in lahu fulusun, orang yang tidak punya fulus. Fulus niku duit kericik, duit receh. Duit receh gak duit dan duit wungkul. Ternyata salah. Rasulullah salah. Orang yang bangkrut itu bukan orang yang tidak punya harta sama sekali. Orang yang bangkrut adalah orang yang datang di alam akhirat, di yaumul hisab, dia membawa amal yang sangat banyak, tapi di sana amalnya habis untuk mengganti tanggungannya di dunia. Ikuti Rasulullah. Mulane ten siirane wau kula jamal kesalahan dosa niku wonten kalih ingkang sepindah hablum minallah dosa ten Allah kados ninggal salat, kados ninggal poso, kados minum-minuman keras. Niku hablum minallah. Ingkang nomor kalih hablum minannas kados nyolong ngentit ngrasani gepuk. Nek hablum minallah solusine gampil. Cukup taubatan nasuhah, mboten berjanji, mboten dimaksudi malih pun cekap Allah niku pengampunane luas lebih luas daripada dosa kita. Sing PR besar niku menawi hablum minannas. Ilmune ngeten hablum minannas. Hablum minannas kan niku kula terangkan wonten kalih, enten sing berupa harta, enten sing berupa harga diri. Yang berupa harta menawi kula panjenengan gadah tanggungan, misalnya kula nate utang bunur 50 juta misalnya. Ternyata 10 tahun ke depan, 20 tahun, 30 tahun duka mah mangke suatu saat ternyata kula kali bunur dikersakaken bunur riyin. Wonten ternyata nggih normal nggih kula kata sinen nggih normal. Wonten dongaaken, tapi ketinggalan wonten kok. Ternyata wonten utang kula dari kesaur 50 juta. Nah mangke pripun solusinya? Kalau berupa harta, mangke saged diwarisaken wonten ahli waris. Kula ten yugane bunur, ten anake bunur. Niki kula riyen gadah utang ten ibu panjenengan 50 juta kula sahur. Seneng paling anake. Oh, tibake duwe-duwe sakmene kae tibake. Nah, kalau berupa harta saged wonten ke ahli warisnya disalur mboten napa-napa. Mangke kalian ahli waris ditasarufkan untuk kemaslahatan mayit niku saged. Repote mangke sing berupa harga diri.
Repote mangke yang berupa kewirangan. Kula misalnya nanti gepuk jenengan, ternyata jenengan iki sampun sedo. Jenengan riyen gepuk pokoke. Lah ngoten niku pripun carane nyauri? Anake kon gepuk kula, mboten saged. Hukume gepuk niku kan kisosan. Nek kula nate napuk jenengan pipi tengen, walesane nggih kula digepuk pipi tengen. Kula nate ngrasani jenengan nggih ketan nyuwun ngapunten. Nek misalnya kula enggak ada salah jenengan, ternyata sing disuwuni salah niku sedo riyen. Saged napa mboten ten ahli waris kula nyuwun ngapunten. Sepurane ya ben tau ngrasani ibumu, sepurane ya ben tau gepuk ibumu. Mboten saged. Niku mboten saged. Harus minta maaf kepada orang yang bersangkutan. Nek bondo saged disaur, tapi nek utang nyawa, utang kewirangan, utang harga diri niku mboten saged. Harus minta maaf kepada orang yang bersangkutan langsung. Anjurane pripun? Anjurane mangke amal sing kuwatah ditambahi kalian tawasul dhateng tiyang sing disalahi niku. Jagane napa? Besok menawi ten akhirat kok ditagih pun gadah celengan amal. Ya Allah niki pamit nanti nglarani kula suwun amale kula pek ngono. Santai amalku akeh ki lho tak kei didik ae kok. Nah, jagane ngoten. Anjurane ngoten memperbanyak amal. Kalian ngirimaken doa mulane kula panjenengan menawi wonten salat niku wiritan sing pertama kali iki pun rajian suwae. Pertama kali wiritan pripun, Bu? Astaghfirullahaladzim. Niku artinya napa? Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, saya minta maaf kepadamu. Lanjutannya niki sing suwae. Pertama, li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Artinya sepindah li, ya Allah saya minta maaf li untuk saya, wali daya dan untuk kedua orang tua saya. Ingkang nomor 3, wali ashabil huquqil wajibati alayya, dan kepada saudara-saudaraku sama Islam, teman-temanku, sahabat-sahabatku, ashabil huquqil wajibati alayya, yang punya hak terhadap saya. Sing kula enggak ada salah tapi kula dereng sempet nyuwun ngapunten. Nah niku mangke sing nutupi salah-salah jenengan sing supe-supe niku mangke. Kadek tambahane sakwuse kepada seluruh muslimin, muslimat, mukminin, mukminat baik yang hidup maupun yang sudah mati. Solusine ngoten. Wonten setunggal sing repot malih. Nek misale tau utang tapi lali. Nanti utang tapi supe tapi lali. Nah, niku solusine pripun niki? Prasaku biyen tau utang nang buani tapi piro ya 20.000 tak 50.000 ya wis 20 lah. Enggak ada utang tapi lali. Anjurannya ya apa? Anjurannya sedekah sebanyak-banyaknya. Antisipasine sami. Ngene ku wau nek benjing disuwun, nek benjing kok misalnya pas hisab dijaluk santai. Amale wis nyelengi akeh. Anjurannya memang ngoten. Hablum minallah nggih sami, Bu. Enten kok idah niku ngenten. Tiyang sing gak ada tanggungan wajib niku mboten angsal nglakoni perkawis sunnah. Kula wangsuli malih, tiyang sing gak ada tanggungan ibadah wajib niku haram nglampaui perkawis sunnah. Contohe, tasih gak ada utang salat wajib dereng diqadha niku haram nglampaui salat sunnah yang satu linier. Nanti gak ada tanggungan poso wajib dereng disaur niku haram nglampaui poso sunnah. Kedah diqadha riyen dhisikno sing wajib. Lah terus nek supe pripun? Jenengan enten sing emut bolonge salate piro? Pinten? Kula sing umur 21 tahun mawon lho. Supe bener. Balik niku rata-rata kalau laki-laki di usia 13 sampai 15 tahun. Kalau perempuan rata-rata di usia 9 sampai 12 tahun. Dihitung mawon jenengan balik misalnya umur 10 tahun. Saniki jenengan rata-rata usia berapa? Misalnya 40 pun. 10 tahun sampai 40 tahun niki 30 tahun. Kira-kira dari 30 tahun niki jenengan salate pepek napa mboten? Enten sing pepek ngajung. Mboten nate bolong. Kana sing wani.
Sing gak bolong blas mboten jamaah, sing salate gak bolong blas ket umur 10 tahun. Ket MI kelas 3. Mesti wonten bolonge, mbok iku pas kelas 4, mbok iku pas kelas 5. Tapi saat ini nggih pun supe, lho digawe teh temenan nih, Pak. Bapak napa? Kula lho kubu ya lho. Monggo Ustaz. Nggih kula ucap. Mesti wonten supene. Mesti wonten supene. Lan niku pripun padahal kula jenengan kantuk amalan saking Yai, amal salat sunah, salat hajat, salat tahajud. Ora dosa kabeh Pak Ustaz. Nah, menawi supe solusi yang dianjurkan niki ten kitabe Ihsan Jampes, kitabe namine Sirajul Talibin. Anjurannya gimana? Anjurannya pertama dikalkulasi semampu mungkin. Kira-kira bolonge piro? Wis sak mampune lah, tarawih dulu, monggo. Nah, niku yang pertama. Yang nomor kali nek sampun dirasa wis kira-kira wis lah, gak akeh-akeh temen. Memperbanyak sholat sunnah. Dadose gugurnya ibadah wajib maupun gugur kalian sak mampune. Istilahnya sak mampune lho nggih, mboten semampunya, bukan semaunya. Sak mampune nek pun mantun mangke memperbanyak sholat sunnah. Gambine pripun? Mangke nek ten akhirat, mangke misalnya wonten tanggungan sholat wajib sing dereng kesaur sak menten niku pun santai, pun nyelengi ibadah sunnah sing kathah. Mangke ibadah sunnah niki nambeli tanggungan ingkang wajib niku. Sami kados amal wau. Entah, mulai saat ini pun misalnya jenengan pun supe pun diperbanyak mawon sholat sunnahipun, diperbanyak mawon puasa sunnahnya. Soalnya kulo yakin mboten sing ngapal. Mboten aku cara diuwe tenan lho kulo. Kira-kira aku bolong paling kelas 4 MI sampai kelas 6. Misalnya kulo lho. Berarti 3 tahun. 3 tahun itu 360 hari kali 3 kurang lebih 1000 hari lah. 1000 hari niku sholat 1 hari 5 waktu. Berarti ngono 5000 sholat. Wah, kok ada hari ngono ya. Pun sakniki bismillah dilampahi mawon ibadah-ibadah sunnah, mugi-mugi saged nambeli ibadah-ibadah wajib ingkang tasik dados tanggungan. Amin Allahumma. Bon sikiran malih mawon. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fataya jiratan alami ya Niki wonten salah surah Jriyos wonten zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niku riyen gadah anak angkat.
gadah yuga angkat ingkang paring asma Kirkira. Atau Rasul itu punya anak angkat namanya Kirkira yang ditugaskan untuk menjaga gudang. Gudang ini niku tempat untuk menyimpan ghanimah. Ghanimah niku napa Bu? Harta rampasan perang. Nah, satu saat ternyata Kirkira niki ditakdiraken sedo riyin. Anak angkatnya Rasulullah sedo ingkang namine Kirkira niki. Ketika Rasulullah dikabari kalian Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, Kirkira sampun sedo. Kirkira sampun sedo. Ternyata Rasul mboten sanjang innalillahi wa inna ilaihi rajiun mboten. Ternyata Rasul malah sanjang huwa finnar. Dikabari Kirkira sedo niku Rasulullah sanjang huwa finnar. Para sahabat kaget. Kirkira niku anak angkatnya Rasulullah, tapi kok malah ketika sedo Rasulullah sanjang huwa finnar, dia masuk ke dalam neraka. Ternyata sak mantune diselidiki, usut punya usut, riyen Kirkira niku nate ketika menjaga gudang harta ghanimah nate ngentit selimut. Nate ngentit selimut. Saderenge harta ghanimah niku Bu, sak mantune perang, perane pun mantun niku pun balik teng desanya masing-masing, ghanimahnya dibagi. Sebelum ghanimah niki dibagi, ternyata Kirkira nanti ngentit setunggal selimut. Gara-gara selimut siji Kirkira mlebutan neraka. Niku selimut Bu, selimut. Niku dereng nek misale pemean niku nggih. Dereng nek misale napa sandal. Niku namung selimut setunggal. Wonten setunggal malih criyos niki ketika zamanipun Nabi Isa. Nabi Isa itu nggak ada setunggal mukjizat yang menika berbicara dengan orang yang mati. Di riwayat lain bisa menghidupkan orang yang mati. Ini Nabi Isa. Nabi Isa ini melampah teng kuburan. Ternyata ketika di kuburan itu wonten salah setunggal makam ingkang jerite buwanten. Nangis mawon. Akhirnya kalau Nabi Isa itu ditanyakan dijak omong-omongan, kenapa kamu nangis saya? Kenapa tanggunganmu apa, dosamu apa kok sampai disiksa kayak ngono kuwi? Ternyata tiyangnya niku sanjang. Ya Nabiullah Isa, kula niku ketika ten alam donya, kerja kula niku tukang kuli panggul. Bagian ngangkat kayu. Usung-usung kayu, diusung-usung. Nah ternyata kula niku ya Nabiullah Isa nate ngentit kayu sing kula usungi. Sing kula entet niku agenge sak selilite untu. Jenengan nate ten warung Bu nggih. Selilit untu niku lho Bu. Agenge sak pinten? Sak cagak. Ngoten nggih. Sak jempolan. Lah sak walit ngoten. Lah niku gara-gara ngentit kayu sing gedene sak selilite untu niku lho Bu, sampun disiksa ten kuburan. Niku ten zamane Nabi Isa. Dahne kula jenengan iki pun nate ngentit napa mawon punan. Ket lahir niku. Nah niku bahayane mal niku. Bondo niku halale dadi hisab, harame dadi laknat. Halal niku lho nyusahno. Bondo halal niku dados hisab. Hisab tegese pripun? Nggih ditangleti pulpen niki buku niki sangi sinten, HP niki tumbase pripun. Halal niku dados hisab, harame dados laknat. Pokoknya uwek tapi weco aja nih. Kula nggih seneng ya kalian duwe niku. Sami mawon tasik belajar kula ya. Nah, niku tentang halal bihalal niki memang momen yang pas untuk saling memberikan maaf dan meminta maaf. Niki maksudnya niku mawon nyuwun ikhlas, nyuwun halal. Entah itu yang berupa harta, entah itu yang berupa harga diri. Tapi nek sing berupa harta niku mboten cekap nyuwun ngapunten. Mungkin jenengan matur ngaos enggak ada utang 100.000 misalnya mari halal bihalal dianggap utangnya wis lunas. Mboten saged. Nek iku berupa harta niku kedah disaur. Ngoten. Nah, mana Imam Syafi'i niku repot kedah dirinci nek Imam Syafi'i niku. Nah, niku tentang halal bihalal. Selanjutipun ingkang badhe kula aturaken inggih menika tentang salaman. Nah, sing pas niki momen Syawal kan seringkali salam-salaman nggih.
Niki ingkang kula kanthi referensi niki ingkang diterangkan dari zaman riyin. Modele salam-salaman sing bener. Salam-salaman sing wonten sejarah, wonten hadise, wonten lagampile. Salam-salaman niku modele wonten kalih. Niki terlepas dari salaman ijazah lho nggih. Menawi ijazah niku enten ingkang namine ngapuranca. Niku benten, niku sanes salam-salaman halal bihalal sanes. Niki sing kula bahas niki salam-salaman yang dipraktekkan ketika halal bihalal. Salam-salaman niku modele kalih. Ingkang sepindah sing model tangane dicucuk. Ingkang nomor kalih sing model mboten dicucuk. Wonten sing tangane dicucuk, wonten sing mboten. Sing mboten dicucuk niki sing nomor kalih riyen sing hampir. Sing mboten dicucuk niki biasanya damel teman sebaya. Dukun niku sing seumuran, dukun niku sing derajate padha, pokoke sing biasane taruh-taruhan lah. Biasane guyon, biasane berdiri bareng. Niku sing salamane mboten dicucuk pun biasa. Nek kalau kadek digawe ngene barang, kadek jotos-jotosan barang, kadek tos barang. Niku salam-salaman sing mboten dicucuk. Menawi ingkang dicucuk niki nggih wonten kalih malih. Sing nomor setunggal dari orang yang lebih mulia kepada orang di bawahnya. Sing nomor kali damel orang yang di bawahnya kepada orang yang lebih mulia. Mulia dalam hal ini dalam derajat. Dukun niku guru, dukun niku tiyang sepah, dukun niku napa mawon. Yang dari bawah ke atas sing wonten sejarahe, sing wonten sunahe, wonten tuntunane niku orang yang lebih rendah derajatnya niku salamane dicucuk tangane damel tutuk, damel mulut. Nggih. Mboten enten sejarahe salaman niku nyucuke damel bathuk niku mboten enten. Napa maneh nyucuke damel pipi niku mboten enten. Namane nek pipine kokol tok lak grasa ngono rasane niku mboten. Mboten wonten damel bathuk, pipi, ireng niku mboten wonten. Sing wonten niku nek nyucup sekalian damel mulut, damel bibir niki sing wonten sejarah niku. Niku untuk orang yang di bawah kepada orang yang lebih tinggi. Biasanya kan orang sing nek salaman lak rono ati yang Jombang, tiang Bangli lah, tiang Bangli. Orang sing arek niku salaman sing kate nyucup iku dicucup tangane dhewe. Dadi dicucup tangane dicucup tangane dhewe ngene. Ana sing guru dicucup wis dicupno diumpung dhewe. Ana sing sawangane wapi, pelek tempelana pipi ngono. Pipi ku halus ya Pak Ustaz ya. Kira-kira. Sing bener niku malah salaman niku dicucup damel mulut. Mulane jenengan benjing-benjing nggih kula nggih ngoten kula nggih pun praktek nek ten tiyang sepah, ten bumiae niku nek salaman pun mboten usah isin misalnya bibiran kewandel terus ngetok ngono. Nggih memang tuntunannya niku salaman yang nyucup niku damel mulut memang. Yang nomor kali salaman dari orang yang lebih tinggi ke orang yang lebih rendah. Niku nek pengen nyucup pripun? Niki wonten hadis riyen ketika zamannya Zaid bin Harithah. Insyaallah kula. Zaid bin Harithah nggih Zaid bin Harithah. Zamannya Zaid bin Harithah suatu saat itu Rasulullah nate manggen ten griyane Zaid bin Harithah. Kemudian ketika Zaid bin Harithah niku medal balik ten griya, wonten Rasulullah ten griya, Rasulullah buka pintu. Kemudian saat itu Rasulullah pengen nyucup Zaid bin Harithah. Akhirnya sahabat Zaid niku dirangkul. Sahabat Zaid dirangkul, mantu niku dicucuk keningnya di antara kedua alis. Misalnya kula jenengan ten anak, ten murid, ten sinten mawon ingkang derajatnya lebih rendah, dalam hal ini ten sosial lho nggih. Nek pengen nyucup niku mboten nyucup tangane. Mosok nang murid TPK dicucup tangane kan mboten pantes. Nek pengen nyucup pripun solusine? Solusine dirangkul, dicucup di antara dua alis ten kening. Niku wonten ganjaran sunahe niku. Wonten tuntunane niku. Sing penting mungkin ingkang sing pertama niku wau. Nek nyucup niku wonten niki pun ampun damel pipi, ampun damel irung, ampun damel bathuk, sing bener nyucup niku damel mulut. Sampai wonten setunggal keterangan niki keterangan sang yai kula tiyang ingkang halal bihalal, tiyang sepuro-sepuroan niku ketika salaman niku dosa-dosa yang telah lalu akan keluar dari sela-sela jarinya. Mulane
ampun dianggap formalitas. Salam-salaman niku mboten formalitas, niku tuntunan. Memang diajarkan sama Rasulullah memang. Nah, tata caranya pun ditata. Nek sebaya salamane cukup jabatan tangan, nek derajate beda, ana sing dijojok, ana sing diembung. Nah, diembung kan, dijojok bathuk kan namine diembung. Nah, niku sejarah tentang salam-salaman. Nah, niki ingkang terakhir. Niki kalih fikih napa mboten nggih pun jam 11. Mboten usah nggih. Nggih pertemuan wingi mawon. Nah, ingkang terakhir niki wau kan wonten ingkang namine hablum minan nas kalih wonten hablum minallah. Menawi hablum minallah niku wau solusine kan ketika mau minta maaf ke Allah, punya tanggungan ke Allah niku solusinya kalian taubat. Taubate inggih menika diwasani kalian taubatan nasuha. Sing penting niki, taubatan nasuha yang dinamakan taubatan nasuha niku cuman ada satu kali seumur hidup. Taubat niku memang harus setiap hari dilakukan. Sampai-sampai riwayatnya Rasulullah satu hari niku taubat, satu hari niku istighfar sebanyak 70 kali. Niku Rasulullah yakin sempurna, sing pasti mboten gadah dosa. Niku tobatnya sedina ping 70. Tapi engkang diwastani kalian taubatan nasuha niku satu hari satu seumur hidup satu kali. Soalnya napa? Yang dinamakan taubatan nasuha niku syarat-syaratnya engkang sepindah kedah ketun. Kudu gawe betul ngoten taubatan nasuha. Engkang nomor kalih berjanji mboten nglampahi malih. Nah, Bu setunggal ketun nomor kali berjanji mboten nglampahi malih. Cara istilah mriki mungkin kapok. Terus kemudian dosa-dosa napa mawon niku nggih janji seduaten ditinggal. Nek pun ngoten nggih pun mboten wonten taubatan nasuha malih. Katon introspeksi diri mawon. Lali gak amal ngene ya Allah, taubat malih. Tapi yang dinamakan dengan taubatan nasuha niku seumur hidup satu kali. Nek misalnya kok ngelakoni malih berarti sing mau belum nasuha, cek belajar tobat ngoten mawon. Nek cek dilakoni malih lho niku tasih belajar tobat. Lah kula jenengan iki ketinggalan kok makome tasih belajar tobat. Mugi mawon saderenge seda pun sempet taubatan nasuha. Amin ya rabbal alamin. Pun monggo enten ingkang ditanglet-tanglet dari materi niki wau. Kula kita incipane teh saking Bu Ani. Oke, monggo Bu. Oke. Seandainya dulu misalnya saya pernah ikut OSIS misalnya, dan saat itu kan uangnya orang banyak. Saya punya hutang 20.000, tapi sampai sekarang ini belum saya bayarkan. Saya harus bayar ke siapa? Karena hutangnya bukan perorangan, hutangnya secara organisasi. Mungkin sekali fungsi tadi itu aja dulu. Oh, dulu fungsinya. Oh, niki tak dulu niku. Kulo sering pireng namine, mboten semerep tiyang ngene. Bagaimana tanggungan hutang yang dibebankan pada seseorang yang mana hutangnya itu kepada suatu organisasi dan kumpulan. Niki enten nembe mawon ndek wingi wonten alumni. Alumni niku dolan wonten muhibbin. Curhat nek riyen niku nate enggak ada tanggungan ten pondok. Dadose pondok niku wonten muhibbin niku Bu, pondok kula wonten sistem tabungan. Tiang sepah niku angsal nabung kagem yogane
mangke untuk kebutuhan-kebutuhan yang mendadak. Benten kalian uang saku niku setiap hari enten sing 5.000, enten 10.000. Lah, anak niku saged mendhet tabungan niku nek misalnya wonten kebutuhan dadak, misalnya tembas kitab, tembas seragam. Alumni niki wau curhat. Riyen niku nate nek bahasane riyen niku mlokoto pengurus. Wong tuane gak tau nabung tapi areke njupuk tabungan terus. Kayak pengurusnya gak ngerti, dikei ya areke. Akhirnya nombok sampai 2.500.000. Niku kan namanya utang pondok. Duwe pondok digawe dheke, padahal dheke gak nabung nang pondok tapi njupuk tabungan sampai 2.500.000. Nah, kemudian tiange ndak wingi ten pondok. Marani ten Pak Fauzi, waktu itu ketua pondoknya dari Pak Arif, tasih Pak Fauzi. Sakniki Pak Sadul Arifin ketua pondokipun. Dan Pak Fauzi, Pak curhat niku wau pas wonten kula nggih, kula enggak ada utang ngenten-ngenten bla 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 bla. Niku pripun ejane Pak? Kula paringaken sinten? Ternyata jawaban niku Pak Fauzi, pun Pak sakniki artone pundi kula damele maslahat pondok. Pokoknya kula paringaken abah kula sowonaken pun niki wonten arta saking alumni damel kemaslahatan pondok. Dukamane damel napa mawon. Tiange nggih pinter ternyata. Riyen niku Pak kula utang 2.500.000 niku tahun 2010. Duit 2.500.000 tahun 2010 niku cara sakniki niku mboten 2.500.000. Nah, riyen niku regane Marimas aja 500-an biyen. Nek saiki Marimas wis 1.500. Paling enggak kula sahur 2 kali lipat. Akhirnya sing riyen utange 2.500.000 disauri 5 juta kaliannya. Ngene iku wae. Bayare nggih pun dititipaken mawon kalian nek bahasane niku nadir. Nadir niku tiyang yang bertanggung jawab di masa itu. Diparingaken nadire pokok niki damel kemaslahatan lembaga atau organisasi yang bersangkutan. Niki ngoten. Pokok kali Pak Fauzi artane ditampa semanten apa niki wonten sumbangan saya alumni ngoten mawon. Nah, mungkin kasusnya nggih sami. Duka niku mangke Jadi paringaken ten OSIS, dukan niku ten kepala sekolah. Pokok wonten sigot niki kula nyaur. Pokok wonten sigot. Tapi ten tiyang sing bertanggung jawab, ampun ten sembarang tiyang. Ten nadire. Nek contohe pondok niku ten ketua pondok. Sakjane nggih ten pengasuh, tapi kan mboten wonten akhirnya diwakilaken ten ketua pondok. Mungkin wonten boleh. Mungkin wonten. Pokok nek bondo niku saged turun temurun. Pengurus OSIS biyen wis pindah ganti pengurus OSIS misore. Nek wong wis mati iso nang anake. Sing repot niku nek ten harga diri niku. Mboten saged nek mboten ten tiyang langsung. Ngene iku wae solusine amal sing kathah nek sampeyan ditagih ya dikeki amale niku wae. Kalih nyuwunaken ngapunten anjurane ngoten. Mungkin ngoten nggih, Bu Lulu. Kurang lebih seperti itu. Moga wonten malih sang ibu. Bu Nur niku sing pundi nek Bu Nur? Wau kan contohe Bu Nur. Oh niki. Pun boten enten pun cekap nggih. Dipun mugi-mugi mawon bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'alna bibarakatihi waliyal husna bihurmatihi wa amithna fi tariqatihi wa mu'afani minal fitani. Rabbi fa'alna bibarakatihi wa bihurmatihi wa amithna fi tariqatihi
astaudiuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tusinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi